Budaya seneng maca ing lingkunganku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri kang kinurmatan, para kanca kang dak tresnani. Ayo saiki padha nengke cipta saperlu dedonga marang Gusti kang murbeng dumadi awet kanugrahan kang wis diparingake kita kabeh. Seneng maca ora mung kegiatan sepele wae, nanging iso nambah ilmu lan tambah pengalaman. Kegiatan maca uga menehi pengaruh kang cukup signifikan kanggo kabudayan, khususé ing sekolahan, umume ing lingkungane dhewe-dhewe. Amarga pentingé budaya seneng maca, ing kene aku arep nindakake pidato kanthi irah-irahan budaya seneng maca ing lingkunganku. Yen nonton kondisi zaman saiki utawa zaman maju, kita dituntut seneng maca buku-buku kang ana tulisane kang becik. Kanggo maca uga ngamati kahanan ing sakiwa tengene. Maca ora mung dianakake ing lingkungan sekolahan, nanging ing kampung uga dianakake perpustakaan kanggo menawa bocah-bocah prei sekolah iso nambah ilmu, iso dilaksanakake ing lingkungan jaba lan isih akeh papan-papan kanggo maca. Ing jaman maju pancen saha praktis lewat smartphone, internet, YouTube. Perangkat iki akeh sing padha duwe, mung migunakake perangkat kang sarep modern utawa canggih mau kita iso mantau utawa ngawasi. Maca meh dadi bagian informasi kang ana. Mula kita kabeh luwih gampang melu perkembangane informasi kang luwih cepet. Mung sayange pranyata kegiatan maca iki isih dianggep kang sepele, kang ndadekake bosen, jenuh. Saktenane maca duweni akeh manfaat utawa pigunane. Dewan juri lan para kanca kang bahagia, kita nate krungu menawa buku iku jendela dunia. Pepatah iki pancen ora mung sekedar omong kosong. Mula kanthi maca nambah pengalaman lan pengetahuan kang akeh. Ngerti informasi kang werna-werna kang ana manfaate. Kita gampang nemokke wong-wong kang maca ing sembarang panggonan. Ing panggonan umum umpamane terminal, ing bis lan panggonan-panggonan liya. Ora mung kuwi wae, maca uga duwe manfaat kanggo ningkatke konsentrasi lan iso nambah pengetahuan. Dewan juri lan para kanca kang bahagia, ayo para kanca padha giatake anggone maca. Para generasi muda supaya gemar maca wiwit cilik, dilatih maca uga dibiasakake latihan maca terus aja nganti bosen. Maca ora klebu pagawean kang abot, nanging nyenengke. Mula perlu dibiasakake kegiatan maca kanggo nambah pengetahuan. Cukup sakmene dhisik anggonku pidato. Menawa ana klera-kleruku, aku nyuwun pangapura. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.